Assalamualaikum, kilo aku wis nyampe ndek pabrik iki rek. Jam piro iki? 6:30 adake. Isuken aku iki mau. Iki lho, tak sepilno ya garapane. Size nomor kecil, nomor 29 30 iki lho. Aku ya tetep rek ngene iki masang ngene iki tetep. Masang iki lho, EYST sing gawe masuke kretek iki lho. Rek, ya tak sepilno iki garapane. Tak sepilno tok garapane, aku gak masang kok nek jam 7 wae ya tak pasang. Saiki sik tak sepilno bahan-bahane iki, penampakane ya. Penampakane iki jam 6:30 sik wisu aku wis teko kene rek. Isu niki mang pola di omah gak masak ya. Gak masak, wis beli-beli ae. Lek wong pekerja ngene iki ya males masak. Wis yo ngono ae yo. Iki lho, EYST. Iki jenenge EYST. Wis yo ngono ae. Gak suwe-suwe aku selak sarapan. Iya. Oh, belokan, iya tikukan kene. Assalamualaikum.